mesat minggis suratane ro Sena putra sesungkar mandang beri ketereng angkasa kumura langit pindo kelap sosro karo sonding pindo sewu kacang ngamuk mingisan narpati kareno sino putra tuhu sakti sit mapuriring kasujanan pindha kombang ajab sarining tawang susah angin ngendi nggone sarta kalihing kangkung manuk mabur suwe ngungkuli langit
Hehehe. Ana manu iki, Mas. Bolone naik siji. Ayo iki. Lek. Tekan kene, Lek. Nek kudu panitia metu, Lek. Itu asal sistem ya. Sistem. Kleru to. Karang mendem kok ora apa-apa. Kuwi bolone adewe. Iki ngopo meneh? Iki panitia. Iki panitia. Loh, Ada sing wae. dopres, Gus. Ya lah dopres. Mayan iki payu 20.000 iki nek. Oh. Iki sapa meneh? Rombongan, Mas. Rombongan. Melu ro. Arek bayar piye? Sadawira rada bangkrut. Ngopo? Ngopo? Bedhang kowe koret-koret. Gus. Jane aku ngerti, Gus. Apa? Padahal sesuk ya ana tanggapan sing kita kudune akeh to. Heeh. Koret-koret apa? Paling dikorupsi ketuane. Ayo ketuane iki pancen asu kowe ya. Oke cah cilik-cilik ra. Iki malah apa genduren. Nyambut gawe cah. Anu Dim, iki ra ono wireless-e apa? Ora nggawa. Bisa tak tembungke Pak Prayet ben tukake wireless. Aku jane nek ana kabel ngene iki jen rada jijik nang aku. Gayamu we. Gus, matur nuwun karo warga masyarakat dusun. Tegak. Mas. Niki ngapun. Ayo. Kon mangkat piye kene? Dum-duman kaos kene ranei kok kon mangkat. Cek, kok ngono? Apa? Kok kon mangkat piye? Iki sangune wak dhewe ngepres kok. Iya. Monggo iki dhewe rencanane lho. Rencana. Pelunasan saka kene nggo mangkat Solo. Cukup ora kira-kira? Kayane malah ra bayaran. Gus, ya aja sing semono kene dhewe ngibur masyarakat Purwosari ndak? Ketuane iki ra keterangan. Iki main nang ndi? Aku lek goleki mau rena-rene. Mandek kono kae. Bul nggon wong Sri Pahang. Ngerti aku. Ngopo ngendi? Karang Anyar. Karang Anyar nggo kos-kosane engko bengi dhewe. Oh iya. Kene iki ngendi? Weh. Oh. Nah, sip. Nah, nggih niku. Di dusun niku wau. Ngendi, Mas? Kalisari. Kalisari kono. Oh, Kalisari masa lalu. Nah. Tegal Sari. Tegal Sari. Nek mantane ketuane Tawang Sari nek. Ngawur iki di streaming. Nek nonton? Sing nonton paling Pak Menyan. Modar kowe. Salahe ngundang dagelan kene ya dunek-unek. Wis salahe amplope ra kandel. Oh, ngono. Iki panitia to. Kanggo panitia sing cewek-cewek tenang. Walah, ora usah amplop kandel. Nomor WA cukup. Aduh di streaming ya. Modar. Yuk. Kowe iki ndek sedulur kene. Laporke dak turu njaba. Sing aman aku. Kowe aman piye? Oh, aman. Bojoku ora nonton. Ora nontonan. Ora. Paling anakmu ya nonton. Oh, anakku ndukung kok. Ndukung. Dukung kowe. Oh, wis bosen ndek mbok kok ngono kae. Ayo golek kene to kos iki. Lho, cewek-cewek wis dian sing go biru. Cedhaki. Cedhaki kepiye kabel mbing tekan kene. Ayo terus. Mas. Kok nek ana angin diculke ya. Liwat meneh. Iki panitia.
iki nek ana kae ra bayaran. Kowe wah, iki ra bayaran goro-goro kowe, Gus. Iki bensin ra sida tak tukoke engko kowe. Piye? Bubar wae yo. Lagi lekas wae. Ya ngucapake sik. Ya. Iki acara apa? Grup kene ra lebokke kok. Kowe nglebokke grup kene gegeran. Heeh. Oh sing marai aneh-aneh grup kene. Apa sayang? Oh kae, tak kira nyeluk ya aku. Nek bobok engko wae. Oleh ganteng-ganteng kok. Iki. Gus, iki ana acara merti dusun. Nggih, Mbak. Mbak, ngerti aku. Nggih. Aku takon wong kene, Mbak. Gus, iki mergo acara merti dusun Gus yo. Ndongake karo masyarakat kene sing apik sih. Yo. Nggih. Sing apik. Ambil suara sih. Anji kok nang ndi? Ayo kono nang mburi kono kae. Trak kandang wedhus tak bijeke wedhus. Toto siapa? Iki goleki apa? Iki guyu apa glumong? Oh guyu kok. Wah. Ayo ndelok rupamu iki. Ayo siapa? Ora lidalit. Wis apik-apik. Ora kena lidalit. Ngono ki rasa. Ora. Kok malah guyu? Oh. Ayo. Ayo, capek. Nggih dumateng sedaya warga masyarakat. Suwe-suwe tak pedang. Capek ngono. Nggih. Dumateng para rawuh sedaya. Ngono kuwi. Ben kaya MC. Oh kene iki MC. MC apa? Ya modal contong. Bahu. Lah iki suwen. Iya. Nggih dumateng sedaya masyarakat dusun Tegal Sari. Mugi-mugi kemawon dipun paringi rezeki ingkang kathah ingkang melimpah. Amin. Rezeki ingkang barokah. Amin. Putra putrine dados putra putri ingkang salehah. Amin. Sing dagang dol laris dagangane. Amin. Sing tani akeh panenane. Amin. Sing prawan ndang oleh jodhone. Amin. Aku siji juga mau. Sing rondo ikut dong. Apa? Nek Ambil oleh muni kata-kata rondo kok njur. Iki saiki pesona janda memang menggoda. Gus, iki ora kesuwen Gus. Oh iki jono pira? Ijono pira? Iya, iki ana SKJ sing ngene-ngene. SAJ. Ojo kerupuk. Aja krupuk. Wedang-wedang ngono Gedang wedang-wedang. ya rada wareg. Wedange sing rada berasa. Apa? Teh po ciu po. Iki oke cah cilik-cilik lho, Gus. Nah. Nganu aja go metu. Aja kok metu. Kok ketase nggon aku. Kena ge saparan. Saparan jas casi meneh. Ayo dadine tape gedang. Iki ngopo? Oh iki ngopo? Iki ceritane apa? Ceritane piye? Sampeyan kuwi sapa? Kowe ceritane kepiye? Ceritane apa? Saroji piye? Omong. Le ngopo? Le Le muni ngopo? saroji ngene aja banter. Oh iya. Biasa ora. Pacare Indri. Ora kon ngopo kok? Oh kon mlebu. Gantian to? Urung bayaran iki. Urung. Oh yo mlebu. Mangan.
Ritu mawo Makna urmu rahat Tengaran ning pangri ing turangga esti kata ing rotso layu Kowe iki nek latihan mangkat. Daran ke metu. Kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo? Darane ketok ora. Wah, untalane ae.
Tolong. Kok sih? Tolong, aku bar kesetrum. Kowe iki dadi apa? Kowe iki dadi apa? Pekadek iki mau wis metu loro iki lho. Kowe iki dadi apa? Kok sih kowe? Kowe pekadek. Celuki kancane sing loro mau. Ada cah loro. Wih, jan kos kakang adipis yo. Hei. Ini. Kowe iki rombongan ngendi? Rombongane genjenengan. Ora ana daftare ya. Pak, Tak ngendi kowe? Lah. Ben, cek. Mulane. Mulane nek ribondingan iki golek salon apik. Aku ki disetelika rambute. Gus, iki kaya kancaku. Kancaku sing ngene. Iya, Kakak, ngono iki. Iki wong Papua. Loh, iki ya termasuk negarane awake dhewe lho ngene iki. Ora ngombe. Ngelak kok jero. Kowe iki nonton apa ngopo? Iki nganu to, pengisi selanjutnya to. Kok sik Mas, mlebu transit sik. Teru. Ayo ngomong apa? ora kok sik rada dicepeti aku lak kepoyo aku. Ora urusan, aku ngampet ket. Mau tekan saiki ra ngerti kamar mandine. Ya padha aku ora ngerti. Goleke mau bareng mlebu rono. Terus ono wong wedok meneh aku ngene. Wes tekan akhire kono. Woi, Leteng, mati lampu. Kewalik ya nyok. Kewalik. Kok ngene gayeng ya ora ana sik nyawer ya. Endase mlebu. Nah. Kos sik, Kos. Tek aus anu. Iki apa asline kedapuk apa iki ki? Loh, iki sing gak viral winginane. Apa? Lah sing pocong dadi. Iki sing sak nerari omah iki. Aja nerari omah-omah kae. Wis, ora baleni lek tulung-tulung dibacutke ceritane. Ya. Sing perangsani sapa to? Iki lho. Weh, Iki dalon ndak sapa? kowe njelo. Penangsang. Lah. Iso joget penangsang. Dacal. Tak boy iki. Kose. Wani bayari piro? Lah kok ben disawer panitia. Ayo, joget. Kowe. Aku ora iso. Ayo kudu iso. Ayo. Maju. Kene bae. Ngopo? Brengos endi?
Hei. Lagi. Dukung kayak kuwi, dukung kayak kuwi. Nah, kuwi. Kali. Hei. Mancing kuwi. Sing pas tengah. Mako bantengan iki belekke. Gus, selak bengi Gus, awet tenge selak loro Gus, bar iki usah nyanyi Gus. Kudu kuwi. Kudu kuwi. Kudu kuwi. Wis nggo. Percul. Ayo Gus, balen nilai tulung-tulung, dibacutke ceritane. Tulung-tulung sih, Aku kaget tulung-tulung. dhewe. Yo. Sida tulung-tulung ora. Wes. Wis to. Wis dibacutke ceritane ki kepiye lek wis. Oh ngono. Ngeten. Ngeten ceritane dadi tak cerita. Ana cerita sing banget nglarani. Nalikane bapak lunga ninggalke keluarga. Terus piye? Terus aku bingung kudu piye. Terus piye? Banjur ngeten Kanjeng. Ono Sepok tiba. Wes Gus. Wes ayo Bang. sak. Kene yo klebos kabeh nyemprot idune. Wes ayo. Ayo. Wow. Iki bentarane, Oh, ya. bentarane. Lali. Tulung-tulung endi? Nyonya godhongnya. Bener karo tuku bubur. Oh nggih. Ya padha-padha ngono. Kusik. Iki buntel nasi padang mau ya. Kertas minyak. Keri. Nawolane keri. Tak omongi. Sadawira bangkrut. Ojo ra. Tak udah gilahin mindalik. Oh, pacang kepiye? Iki wis nggo angus. Wes ayo dibacutke. Ajeng mriko ben kesuting goblok Oh, tenan iki. perang sange pekok. Ayo kudu iso mii telu kok. Nek marep rono, mosok YouTuber kon nganu ngapa ngamati apa iki jenenge? Pentol. Ora cepet terus ki. Rojone iki ora nyandak. Heeh, rodoline. Yo. Wes perkara domke gua. Ayo. Aku sing tulung-tulung po, kowe sing njaluk tak tulungi. Kowe ndal tak pentungi. Oh, nggih. Wes yo langsung. Heeh. Yo terus ki. Yo. Iki kok Aku pengen jebul brengos. Padake ra siji kuping tok. Anteng aku tulung-tulung. Anteng. Oh, langit kelap-kelap bumi goyang-goyang. Ora to Gus. Iki selak bengi SAJ lho wis siap. Yo, wis. wis kana mlebu. Mlebu. bengi. Rampung mlebu. Wis tangkepe rampung. Yo, rampung. Ayo, mlebu kabeh ayo rampung. Ayo. Prajurite iki keri sik mangkat perang, kowe iki wis rampung. Oh, mangkat perang. Ayo, rampung, ayo. Weh. Kosek, kowe iki mlebu.
Wis. Helme mau wis go mlebu benu. Wis ya. Wis. Ya engko carry. Nek kurang njaluk panitia. Iya, wis Gus, wis. Cek iki nek urung ilang isih hangel iki. Wis aman iki. Ora kawula ing Jipang padolan. Iki ana dawala padha dirungokno. Laraping Berlayar bahtera mengarungi. Panitia tolong niki diamanke mboten rampung. Wis. Iya, Gus. Ya. Para kawula ing Jipang padolan. Iki ana dawala padha. Wis. Ora iki lek arep tekan ceritane ra rampung-rampung lho, Cuk. Wis. Ya, wis. Wis, pret. Cel, kuwi cancangan, Cel. Para kawula ing Jipang padolan. Iki ana dawala padha dirungokno. Laraping punan gentaka. Kotor marang kang mesti mati. Rio penang sang mok tak akos. Katur darahing Bintara. Si inuyudem jagong kawula nipun. Dasar satria jentara terasing nalendra yakti. Mung sethithik cacatira nalikane pinangya ing kutus panci ing wanci sarasehan orang doto no patraping biai akong wong kang seneng durjana lan angkara derajat anake wong tani parat adicaya.
akan atur tamu pilih wonten kalau tutup atur soho solah bawai kang boten peranani panggalih panjenengan sedaya kula nyuwun agung ing pangaksani saking rencana kulasan gaweran sakti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.